Wong kae golek apa mlebu desa wong. Amit Mas, enten aqua bekas to. Wah, gak ono Dek, wis digeli arek-arek. Sampeyan wong ndi, Dek? Wong loran Pak mriko. Kok ada jengolem gelek? Ya gak apa-apa, sing penting wong darani gelek rezeki. Tapi sing penting jujur aja dik apik. Barang-barang sing antik kaya wesi, kaya apa ngono nek sekirane sik dienggo wonge ya aja dipeki ya. Iya Pak Lek, aku wonge jujur, resik wonge. Nggih pun tak lanjut golek melih. Iya, Cung. Sing penting jujur. Terus maneh ya muga-muga tak dongakno oleh rezeki sing akeh. Hati-hati ya. Ya wis Pak, tak lanjut golek, Pak. Mas. Nggih, pripun Mas? Mas, sing tenan, sing jujur. Aja sampai nyolong. Iya Mas, aku yo jujur resik aku Mas. Tenan yo. Tenan ya. Ya wis, ndarono. Umur piro wong iku kok wis ngelek rosok. Sakno cah paling ya ora duwe mak. Anh saya aja. Buah sendok mako. Mas ingin kok ngejak ngisi. Alah itu aku sih bosen dong terus turun ruket mang. Delek kok. Delek toel iki. Gila kan pulau. Lampi ya mari standing kok. Ayo. Tunggu ya. Hah? Tunggu ya. Sik. Ya wes sarono dhewe aku. Lalu kok dolannya apa ning ngene to? Lapo Mas. Apa nama niku? Aduh, kacuk. Kata nyore gile mang. Aduh. Kok iso lho Mas, Mas. Aduh, Mas kita belok kabeh iki. Aduh. Aduh, tambah cukai iki sikilku. Dagrek. Mas. Iki gile lapung tinggal delok ae kok. Lah kowe Ada tenan. kowe lho suwe ji, ket mang tak antene mbak ono. Nguyo ae kok. Ya wis Mas, tak lanjut rokok iki sama Joko Mas, kancane mana nih? Iya, Mas. Sun yo. Iya, foto-foto Mas. Sampun Mas. Mas. Wes kena ji. Ngisi-ngisi wong iki. Kenapa kok sini jenenge wong musibah iku ora sing ngerokok. Musibah mau gawe-gawe dhewe kok. Ya ora tak gawe kok. Wong jenenge dalane delok ento ewane ngono nyebrang segoro iku. Segoro batuk segoro. Delok ento bagiku ya segoro, Cuk.
nom-nom kok sekene pincang. Urip kok peteng ngene caca. Ra ketok dunyo. Melaku. Cuman apa, Mas? Melaku. Sopo iki? Aku kok golek rosokan, Mas. Sampeyan peneng ndi? Melaku ya mbek gelek angin. Mas. Iku to Mas sampean. Ndi? Iku. Oh iya, Mas. Aku ketok. Sampeyan sak enom kok. Iku wis gak ketok, Mas. Kecilik, Mas. Kecil. Hmm. Ya Allah, wis disyukuri, Mas. Nggih, Mas. Sun. Ya, monggo jangan Mas. Ya wis aku tak lanjut ya, Mas yo. Nggih, Mas. Sun. Iya. Masih dunyo endanya dunia. Percuma dia agar senikmat aja. Masih dunyo ra iso. Masih omahe ra iso. Nom-nom bos raket kok dalan yo. Mbak, niki akuane pun mboten kanggo to, Mbak? Niki akuane pun mboten kangge. Akuane iki lho. Niki lho, Mbak. Enggak nggih pun mboten kangge to. Kula betone niki lho. Kula betone niku lho. Wis, gak tekno ora iso ngomong kok. Tidak ora iso ngomong. Ini ketemu wong sugih tapi loro-loro. Iki dina iki ketemu wong obesitas, wong pincang, petuk wong buta, terakhir malah ketemu wong budek. Ya bener mau api-api, tapi yo penyakitan. Bener jare Mas kae urip bersyukur. Delok wong-wong kaya ngono didelokno ikan bersyukur. Alhamdulillah wis ora ndek duit ngene lah penting sehat kewarasan kabeh. Wis nang mulai wis sore.